Iki video los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan niki dipun lakseni tuan rumah ingkang tengah niku Bu Asomah kalih keluarga Mbah Mukrom kalih Mbah Komaria. Assalamualaikum, selamat datang kembali di Inces Reva Salsa Channel. Lengkap guys, tapi es. Ada mau es satu teh? Tambah es satu mana? Iya, anak fotonya Pak Mukrom. Oh, itu. Pun siap, 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan niki dipun lakseni tuan rumah ingkang tengah niku Bu Asomah kalih keluarga Mbah Mukrom kalih Mbah Komaria. Hun. Ya, assalamualaikum niki para dulur. Dipun sakseni niki Bu Asomah ingkang tengah sebagai tuan rumah kalih niki keluarga dari Mbah Makrus Kandat. Assalamualaikum.
keluarga dari Mbah Musinah, Ki Butowia, kalian Mbak Konit, Mbak Siti Aminah. Niki dipun saksani dari keluarga Mbah Murtiah, keluarga besaripun alhamdulillah. 1 2 3. Namun. Kaki kok koma. Bebas nih Mas. Oi. 1 2 3. Namun. Niki keluargane Mbah Markama, keluarga Bapak Nur Salim. Ayo persiapan ayo. 1 2. Dang. 1 2 3. Yuk, video yuk, video. Masuk. Tambah iki. Pun bubar yen nggih. Pandur ngaten nggih salam-salaman. 2 3. Pamitan. Iki video los. Maksud ya diunggahnya tengene grup. Oke, siap. 1 2 3. Oke, sudah. Nomor set. Oh. Alhamdulillah. Pun cekap dereng iki. Kameramene. Monggo dipun sakseni niki keluarga dari Mbah Kito ingkang paling sepuh nggih menika Mbah Mursyid ingkang dipun pandegani dumateng dening Rama Yai Muhammad Yazid Basqomi. 1 2 3. Saya ganti HP mari kita. 1 2 3. Keluarga dari Mbah Mursyid. 1 2 3. 1 2 3. Sampun. Pun saking keluarga Pak Nur Salim almarhum niki tengah ajeng nggih. Lan keluarga saking Mbah Markamah. Niki bali Mbah Markamah ngumpul sekalian mewakili keluarga, mewakili Mbah Markamah niki sederek saking Klanderan, saking Kandan, saking Cangkring, saking Pundi kemawon nggih badhe nyuwun pamit. Ngoten nggih. Mas berbubur apa ya? Okey, buat monggo kalian baca selawat gay. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi.